Renungan Sadar Senin 9 Februari 2026. Jejer sanes PHP. Waosan Rom 11 ayatipun kalih dumugi ingkang sedasa mekaten. Gusti Allah ora nampi umate kang dipilih. Apa kowe padha ora sumurup? Apa kang wis dipangandikake ing kitab suci bab Nabi Elia nalika gugat bangsa Israel ana ing ngersane Gusti Allah? Duh Pangeran, para nabi paduka sampun sami dipun pejahi, misbah-misbah paduka sampun dipun risai, namung kawula piyambak ingkang tasih gesang. Mongko tiang-tiang sami ngangkah pejah kawula. Nanging kepriye pangandikane Gusti Allah marang Nabi Elia mau mengkene. Ingsun isik ngengehake wong 7.000 kagem ingsun kang ora tau sujud nyembah marang Baal. Mengkono uga ing wektu saiki ya ana kekaren awewaton pemilihane Syekh Rahmat. Nanging menawa bab iku kalakone awit saka Syekh Rahmat, dadine wis ora warga saka penggawe meneh. Sebab yen ora mengkono kang diarani Syekh Rahmat iku dudu Syekh Rahmat meneh. Kang iku kepriye? Israel ora bisa nggayuh apa kang diupaya, nanging kang nang nampani iku para kang pinilih. Diniliani padha mangkotake atine, kaya kang katulisan wiraose. Gusti Allah ndadosake wong-wong padha turu kepati, maringi mripat kang ora kanggo ndeleng lan kuping kang ora kanggo ngrungokake nganti tumeka ing dina iki. Sato Sang Prabu Daud nunjuk pakembulanipun dados soji kalajiret saha jaring tuwin sesandungan. Menapa dene piwales tumrap tiang-tiang menika. Saha mripatipun sami kadamela peteng satemah sami boten ningali. Manah kawula adepaken supados nglampahi perantan paduka ing saklamanipun ngantos dumugi ing wekasan. Jabur 119 ayatipun 112. Ing gesang padintenan mbok menawi kita nate mireng istilah pemberi harapan palsu utawi PHP. Istilah menika gegayutan kalian wontenipun saperangan tiang ingkang asring nglomboni sasaminipun. Contonipun kasus penipuan lumantar handphone. Paring pawartos bilih kita menika pikantuk undian utawi hadiah kados ini arta utawi mobil. Kadah tiang ingkang dados korbanipun sami kapusan. Kintun arta kangge biaya administrasi ananging hadiahipun boten wonten. Wonten ugi apus-apus ing bab kesehatan. Sami tawa obat utawi cara-cara pengobatan ingkang saged nyarasaken rupi-rupi sesakit. Jebule namung lomboan kemawon. Sinaos mekaten inggih kathah tiyang ingkang kapusan sesakitipun boten mantun artanipun telas. Kenging menapa kathah tiyang sami kapusan amargi sami kepingin pikantuk asil ingkang ageng kanthi cara-cara ingkang gampil utawi instan. Kathah ingkang kepingin sugih nanging boten purun rekaos nyambut damel. Kathah ingkang kepingin sehat ananging boten telatos anginipun berobat lan jagi kesehatanipun. Ing jamanipun juru Mazmur, tamtunipun ugi kathah tiyang ingkang temen goroh lan paring janji-janji palsu. Tiyang-tiyang menika njanjikaken menapa ingkang sae lan endah, ananging boten wonten wujudipun. Bab menika beda sanget kalian prasetyanipun Gusti. Gusti Allah paring pranatan kangge nuntun lampahipun gesanging manungsa supados nanggihaken kabegjan lan karahayon ingkang sejati. Mila saking menika juru Mazmur ngeneraken manah lan gesangipun kangge netepi pepaken-pepakenipun Gusti. Gesang ing sateng donya ingkang kebak apus-apus menika pancen awrat. Ananging menawi kita tansah mbangun turut dumateng Gusti lan nglampahi pranatanipun temtu badhe tinebihaken saking sedaya rubeda lan saged pinanggih tentrem raharja. Amin.